Pemerintah Suriname bakal maringi rakat-rakat tambahan songko SZF temokosasi Desember tahun 2021 supaya pasien ora usah bayar kanggo tes laboratorium. Iki uko wis diumum ake kabar kanggo Menteri Songko Volksgesondheid lan uko SZF kalorone iku kutu ngumum ake pawarto kanggo masyarakat Suriname. Lispetiori dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi dins Suriname.